kepareng Bapak Alek mangke minggah pepanggungan. Nggih, ngoten nggih. Oh, Pak Tek, nggih, Pak, nggih. Namung saderengipun kepareng Mbak Tias kula atur jumeneng sawetawis nggih, Pak, nggih. Mboten napa-napa nggih, Mbak, nglipur sekedhap dening menika para kadang sutresna budaya nggih. Semoga jaranan jaranan jarane jaran lenti wektale menika tasih longgar, Mbak. Wektale sik longgar. Mbak Tia sugeng dalu, Mbak. Nggih, wilujeng dalu. Nggih, sehat to, Mbak? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Nggih. Pripun dek dalu bae? Pripun apane? Lah ya pripun dek dalu bae? Aman. Aman to? Aman. Aman. Mbak iki manut karo kowe ya. Sopo, Mas? Mbak Tias. Nggih. Tebih saking Ponorogo menika nglipur warga Sutresna Budaya inggih menika wonten dalemipun Bapak Sigir. Bapak sinten? Bapak Sigir. Bapak Simbah Sigir. kula nggih. Oh, nggih, matur sembah nuwun. Amin. Menika Ngaturke ucapan apa, Nduk, untuk temanten berdua? Ngaten. Nggih, kagem pinanganten kekalih menika Mbak sapa jenenge? Menika Mbak Putri. Mbak Putri kalian Mas Haikal. Mas Haikal nggih. Menika mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal dipun paringi momongan. Amin. Setunggal mawon boten sah imbuh mangke nggih. Mesakne dalange dereng kebagian. Lah aku ki nek kebagiane njaluk ning sampean ki iso ae. Lah kok njaluk nek kancane iki piye? Iya. Nduk wong ayu. Nggih. Aku kangen suaramu sing film bareng kae lho, Nduk. Nena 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 ne. Langgam kacang ijo kae lho, Nduk. Pripun? Dalem? Langsung pun dangdute Liji Ucul ya kena ngono sak langgaman ngono. Menawi nggih kalih golek-golek nggih yo ora apa-apa santai ngono lho Nduk nggih dasare ya lakinya nggih ngaturake sungkem pangabekti kanggo simbah guru kula Nduk sinten Ki Gutaya Cerma Sudarma nggih mugi pinaringan sehat jasmani rohani amin saged ngomong putra buyut dugi canggah amin amin kalian menika wonten Bapak Alek lho. Oke, Pak Alek. Ya. Mas Agung nggih kepareng anu nggih. Nggih, lenggah menika wonten lajeng menika. Mbak Bileng nggih kersa jumeneng. Oh, siap mangke. Nggih. Mboten napa-napa dangu mboten panggih lho. Oh. Aja Bu, kene sugan. Lah ajeng ngoten niku kok yo rapi amen. Ayo ndang. Menawi paran kula yo nek sing nyeritani sampeyan ki aku panggah ngrungokne. Sik. Iya. Nyapo lo kesusu ki lho nyapo. Iya, heeh. Alon-alon. Sing ndi to? Seraning kita bojang kami nalinya Sajroning kitab Pujangga minulya ana apa, Nduk?